yang ganggu. Tapi kalau nafsu enggak ana praine. Hatta Ramadan Masya Allah terus saya. Karena menikah dari para ulama ketika seseorang maksiat di bulan Ramadan dan dia keadaan shaim, itu bukan kok keranten setan, tapi karena nafsu niki. Nafsu allati baina jambaik niki musuh yang paling bebuyutan. Dan musuh itu ketika ada di dalam itu yang paling sulit. Mulane penanganan nafsu niki lebih sulit daripada istilahnya merangi tingginya setan. Nafsu itu lagi modele nggih. Ya apa nggih? Wong jenenge awor terus allati baina jambaik. Jadi seringnya wong sing napa iku jeneng duwe itu ridho begitu. Nah padahal dipun dawuhaken kalau seseorang itu ridho kalian nafsune berarti mboten pernah nganggep apa-apa sing dijakno nafsune iki elek. Wa ainur ridho an kulli aibin kalilatun kama anna ainas sukhti tubdil masawiyah. Kama anna ainas sukhti tubdil masawiyah. Wa ainur ridho an kulli aibin kalilah. Kalau sudah ridho sudah. Meripat kalau dibarengi karo ridho sudah enggak lihat apa-apa, kejelekan, kekurangan itu enggak bisa. Yang dilihat cuman kebagusan tok. Sebaliknya karo ainus sukhti, kalau orang sudah benci, sudah ghadab, ini lihat apa-apa sudah. Kebaikan apapun dilihat itu jelek. Wahakadha ketika orang itu punya husnudzon dengan nafsunya, napa mawon sing dijakaken nafsune dikira apik. Ada muskilah dan ini khotor sekali. Mulane syekh mriki ngendikaaken idza da'atka nafsuka ila syahwatin fa iyyaka an taqula ujibuha fi hadhihi. Jadi kalau nafsune panjenengan ngejat teng kesenengan begitu, awas jangan sampai sampean bilang wis tak turutane sepisan niki wae. Ben aku iki kosong hatiku saking tuntutan nglakoni syahwatun nafsi. Ini jangan. Jadi koyo opo yang ngejake ojo dituruti. Sebab kalau dituruti sepisan nanti ngejak tenggine syahwat yang lebih besar. Misalnya sekarang nafsu jenengan cuma sekedar kepingin opo begitu. Metu-metu jalan-jalan ndi begitu. Terus sampai turuti, sesuk bukan hanya jalan-jalan di Watula sesuk. Tambah nemen ngejano endi, wisata teng pundi. Nanti setelah dituruti lagi ngejak yang lebih Masya Allah lagi. Wahakadha sak terus. Sekarang cuman kepingin makan enak seperti apa sate misalnya. Terus nanti kalau dituruti, besok bukan hanya sate, kepingin ini, kepingin itu. Sekarang nafsunya sampean kepingin misalnya. Kepingin pangkat kan. Kesenangan nafsu itu banyak. Sementara kepingin kepala desa. Iya sekarang kepingin kepala desa. Coba dituruti. Besok bukan hanya kepala desa. Putra. Kepingin jadi camat. Camat dituruti kepingin jadi bupati. Wah gada. Enggak ada habisnya. Jadi baik syahwatun nafsi ini yang mubahah. Yang masih masuk di dairatil ibahah atau yang enggak, itu aja pisan-pisan dituruti sing jenenge nafsu. Mereka ini nafsu kaya apa wae nggih, kaya nika wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratum bisu. Niku mun pancet. Dalam masalah ninggal kebaikan juga gitu, aja dituruti. Kadang nafsu kan begini, tahu panjenengan sudah istiqomah. Salat istiqomah, nopo-nopo dalam kebaikan istiqomah. Kadang-kadang nafsu ngejak, wes pisan-pisan libur mosok terus-terusan sekatan ganjaran gitu. Nah ini jangan dituruti. Saya nuruti satu kali, ini langsung besok ngejak meneh gak maca dzikir meneh, ngejak meneh gak tahajud meneh. Itu nafsu. Sampeyan misalnya jam 2 sudah bangun, tapi begini perasaan. Aduh, kalau libur wes. Kalau libur mosok tahajud terus, orang no libur blas. Enggak nak orang no libur itu biasanya bosen, nambah purik, awake gak gelem nglakoni. Akhiripun wis sepisan tak putusna sepisan. Ini tenan, besok kon tahajud meneh. Waduh, mulaine meneh iki perlu pentung. Ngoten. Niki saestu, wa hakadha nafsu kaya ngeten.
Nafsune sampean kadang-kadang ngejak males. Wes pilai prai, gak usah ngaji, gak usah iki misalnya begitu. Itu nanti sampean turuti pisan. Niku delala besoknya lagi ya delala ada gangguan. Imam memang ada uzur, imam males lagi. Jadi tambah-tambah itu sudah bukti kata. Nggih kula kapan ngaji Imam Ghazali juga begitu nggih. Jadi Imam Ghazali nyontokno wonten tiyang faqih, kepengin faqihun nafsi. Ini faqihun nafsi kan enggak cukup. Kiambai jadi orang faqih dengan mutolaah semalam tok, 2 malam tok, enggak kudu takrar terus tiap hari. Lah ini kadang-kadang kedatangan aridi sesuatu sing ngejak tengene faqih untuk meninggalkan istilahipun mutolaah atau takrar. Ini dari Imam Ghazali kalau dituruti 1 kali tok sudah. Enggak jadi. Besok mereka ini kepingin meneh. Wa hakadha wiridan zikiran. Jenengan misalnya sudah istiqomah nglakoni Ratibul Haddad. Kok terus nafsune kepingin enggak sepisan tok, jadi ngomongnya kok terus sepisan tok. Loh, saya sok tenan bukan sepisan tok. Seterusnya begitu. Hatta syahwat yang berbentuk tarkul ibadah atau taat atau aurat seperti niku, yang kepingin nglakoni sesuatu hatta mubah juga begitu. Hatta umpamane sing haram, ana keharuman wis turuti aku, misalnya nafsune sampean ngomong pisan tok. Pisan tok ndelok wong wedok misalnya begitu. Loh ya terus besok ya lagi kepingin lagi nambah meningkat begitu. Itu sudah jadi anu nafsu. Idza da'atka nafsuka ila syahwatin fa iyyaka an taqula ujibuha fi hadhi. Mulane tiang-tiang sing ahli mujahadah itu enggak pernah nuruti. Lah iki carane ya apa kita biar enggak nuruti niku? Nggih salah sijine cara nggih tahu niki. Kalau iki dituruti sesuk nggih meneh. Mulane istilahnya kalau Imam Busiri kan menggambarkan nafsu itu seperti anak kecil. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radai wa in taftimhu yanfatimi. Jadi nafsu itu bagaikan anak kecil. Jadi kan seberapa anak kecil, kalau sama biarkan ya terus nyusu, biarkan mboten jenengan sampai terus sampai gede gak izin nyusu terus. Wa hakadha an-nafsu. Bocah cilik sami kok. Sifat itu punya begitu. Mboten masalah nyusu tok. Bocah cilik duwe keinginan kok sampean turuti terus, ya terus. Mulane istilahipun jane mujahadah atau merangi nafsu itu kedae diwiwiti mulai alit wis dibiasaaken. Nek mboten nggih dadi tetep koyo napa mawon. Lan niki lho, menggak nafsu saking keinginannya niki jenenge merangi nafsu. Merangi nafsu niki sing disebut-sebut teng hadis niki jenenge al-jihadul akbar. Kalau merangi musuh wong kafir naminipun al-jihadul asghar. Lah tentunya al-jihadul akbar lebih berat daripada al-jihadul asghar. Mulane disebut-sebut al-jihadul akbar, perang yang paling besar nggih merangi nafsu. Lain kali perangan kali tiyang kufar. Niki namanya istilahipun al-jihadul asghar. Perangan tapi perangan ingkang boten napa istilah kecil. Ana ambek wonten dawuh al-mujahidu man jahada nafsah. Orang yang perang itu orang yang merangi hawa nafsune. Kanjeng Nabi pernah datang dari peperangan. Jadi kanjeng Nabi qadimtum khaira maqdam. Masyaallah sampeyan teko kelawan bagus-bagusnya teko. Wa qadimtum minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Tibae napa? Mujahadatil abdi hawa. Mujahadatil abdi hawa. Niki yang dimaksud al jihadul akbar, merangi hawa nafsu. Subhanallah. Lah termasuk ini kita tahu kalau kepingin megak nafsu, kita tahu kalau kita turuti kok dilurung jaluk terus. Nomor 2, kita tahu kalau kita niki ngelakoni terus ting syahwatun nafsi, nggarai atau seati. Nah niki kita biar berpikir kalau hati kita niki nanti atos jadi hati yang kosin, berarti hati kita ini jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Lah ketika hati niki jauh dari Allah taala lah niki sing paling susah. Ora ono perkara sing elek sing susah kaya dene jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Wa inna ab'ada qulubin nasi mir rabbina rahimi qalbun qasi.
Penyebabnya apa? Fasyahwatun nafsi ma'adzunubi mujibatani qaswatal qulubi. Jadi sing gare atose ati ku loro. Nuruti syahwatun nafsi kalian nuruti isi dosa. Ya nglakoni dosa niku. Niki pun. Niki mboten kok harus kumpul nggih. Satu persatu kullun minhuma yuaddi ila misli hadza. Ngoten. Lan sebagian tiyang ngajar nafsu niku ngantos pinten-pinten tahun ngeten iki. Kadang-kadang kita enggak terasa. Kita wis aman, tapi ternyata nuruti nafsu. Masya Allah. Wonten setunggalipun tiyang mujahadah nafsu niku misilane ngeten. Ki ambak ini kupingin mangan enak. Zaman sak monten itu masakan ayam nggih. Ayam tapi utuh. Di dalamnya dikasih santan sama bumbu. Terus dipanggang. Ini orang niki kalau kepingin nafsune kepingin ngoten dituruti. Artinya dituruti begini. Masak ya Mbak. Ayam utuh dikasih santan sama bumbu dijahit dipanggang. Tapi setelah masak enggak dimakan sendiri, dikasihkan orang. Jadi ngajar nafsune sampai kayak ngoten. Pertama nafsune kayak seneng. Dituruti. Tiba waya mangan mboten dipangan dhewe. Dikasihkan orang. Niki nambah yang lebih berat niki. Wong ngasih makanan sudah jadi, makanan sing disenengi dikekno wong. Ini kan lebih berat. Pokoknya intine niki kalih niki sampean ngerti kalau niki mungkin dituruti mboten cuman ping pisan dan angel mungkin tinggalane nomor loro itu nggarai atose ati wa qaswatul qalbi ndadekno syaqi, ndadekno jauh dari Allah berarti ndadekno cilaka. Wa ufarrihul qalba min mutalabatiha fa innaka in ajabtaha ila da'atka ila a'zama minha. Subhanallah ibaratnya Syekh mboten kok dawuh da'atka ila misliha mboten. Tapi nanti kalau dituruti nambah ngejak tenggene perkara sing lebih a'zam, bukan hanya misilnya bukan. Subhanallah, bukan hanya misilnya tapi yang lebih a'zam. Karena syahwatun nafs itu tingkat-tingkat. Ya Allah, lagi penting kita niki istilahipun ngoreksi terus tek awak. Apa langkah kita tiap hari niki nuruti nafsu, napa memang bener-bener lillah, opo ya opo. Mereka niki kalau wau kadang ketok api tibae nafsu. Masya Allah. Terus tiang sebagian ba'du salihin ketika badhe ngamuk mawon nggih niku dipikir sik iki aku ngamukku nuruti nafsu apa ndidik apa ya apa. Niki bangete angele nafsu, mergane nafsu niki biasane napa nyelempit gitu, mboten ketawis. Qala napa iku jengene la yablughu ora tumeka. Qala ngendika sapa As-Said Al-Haddad rahimahullahu taala wa qala la yablughu ora tumeka. Al-abdu sapa kawula hakikatul imani ing hakikat iman. Hatta yajida sehingga nemu sapa al-abdu fi muamalatil haqqi ing dalem muamalah yakni taat dumateng al-haq Allah taala kan hak. Nemu-nemu ma ing perkara yajidu ingkang nemu sapa ahlu syahawati ahline pira-pira syahwat fi syahawatihim ing dalem pira-pira kesenengane ahli syahwat. Bayani minal ladzati enak wal halawati lan manis. Begini nggih. Masya Allah. Imani seseorang itu jelasnya mboten sami. Kita enggak bisa mengatakan imannya orang biasa ngeten iki padha karo imane para aulia. Imane aulia juga enggak sama dengan imannya para anbiya, para rasul. Jelasnya enggak sama. Ini sudah amar ma'ruf. Kalau kita engkar nambah lucu. Gak mungkin kita mengatakan imannya orang awam sama dengan imannya para rasul, mboten mungkin. Imannya sahabat karo imannya wong biasa mboten mungkin sami. Mulane ngantos sebagian sahabat semerap neraka, semerap nar karena keimanannya sing teng ati banget kuati. Sehingga tahu nek perkara-perkara sing biasane no ghaib. Mughayyab tapi ketok kabeh begitu, subhanallah. Lah niki iman kalau sudah kuat tenan ini namanya istilah hakikat iman. Lah seseorang enggak mungkin duwe iman sing hakiki kaya ngeten iki sehingga ki ambake ngrasakno enak ketika ibadah dumateng Allah kados keenakan yang dirasakno kali tiang-tiang sing tukang ngikuti syahwat nafsune
ketika nglampahi syahwat nafsune. Ngeten nggih. Wong-wong itu kalau wis ngrasakno nggih enake nuruti nafsu. Misale nggih kathah contoh nggih. Niki mun mboten purun leren kan. Ketika nuruti niku ngerasakan enak begitu. He cobi bayangno tengah malam masyaallah joget-jogetan. Ini seneng dia merasa enak begitu. Maksiat itu enak cara kiambake, mboten-mboten kok ora enak, pahit mboten. Lah niki jenengan mboten saged duwe iman yang hakiki sehingga iso ngrasakno keenaan kaya keenaane ahli syahwat ketika nglakoni atau nuruti syahwati. Jenengan mboten saged untuk hakikatul iman kecuali ngrasakno enak lan manis taat. Subhanallah. Lah sakniki karek ngeten. Kita mulai balik ngantos sak mangke. Iku pernah enggak kira-kira ngelakoni sholat terus rasanya enak begitu. Memang benar-benar manis, enak begitu. Kan nggone takbir setunggalipun hadis pakai halawatal iman, manis iman. Itu setunggalipun ahli makrifat dakwahaken halawa memang halawa manis, mahsus hissi. Jadi iso dirasakno enak, kaya enake jenengan misalnya makan pakanan sing enak begitu. Rasakno manis kaya nalikane jenengan daharan sing manis. Kaya pelem misalnya, ini kan ngrasakno manis. Nah ini sekarang kalau panjenengan sholat, apa ngrasakno begitu? Apakah sebaliknya yang sampean rasakan? Mau sholat rasanya abot. Ketika mau sholat sudah abot, itu pas sholat itu orang ngira enak wis. Mau ngapi sholatnya abot kaya paksa. Kok iso ngrasa enak ya napa? Tapi kalau sesuatu itu enak sampeyan iso rasakno halawah, enggak perlu sampeyan diobrak atau disuruh. Mboten perlu sampeyan istilahipun nunggu perintah saking tiyang sepuh, mboten perlu. Dengan sendirinya nambah kepingin mergane ngrasakno, lho kok manis temen, kok enak temen wis. Dadi sadurunge wektu wis siap-siap, mergane ape ngrasakno perkara enak. Seperti ngeten jenengan gambarane. Ape mangan enak. Durung disiapno wis nunggu. Ngerti estrine lagi masak enak. Masya Allah begitu. Jadi enggak usah nunggu, enggak usah ditawari, wis siap terus. Wahakadza ketika tiyang pun nglakoni salat kok ngrasakno enak nggih ngoten. Jadi males enggak ada. Mulane sifate wong munafik itu wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Ketika mau salat itu rasane males, berat gitu. Mereka ini enggak ono enake. Sebab dia ngelakoni sholat, ngelakoni nopo, mboten keng ati nih, mboten keng ati, bener-bener mboten keng ati, tapi ben mboten dipateni, ngoten tok, ngitok begitu. Nah mulane ora iso wong duki hakikatul iman sehingga bener-bener ngrasakno enake ibadah lan taat sing dilakoni. Ane Kanjeng Nabi ana dawuh, "Hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa." Waju'ilat qurratu aini fis shalah. Hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa waju'ilat qurratu aini fis shalah. Kanjeng Nabi ku karo Allah taala didadekno seneng no atib minyak wangi kalih tiyang estri. Artosipun remene Kanjeng Nabi teng tiyang estri ora kok remen-remen nuruti syahwat mboten. Tapi remen ngurmati teng wong wedok sing asline zaman jahiliyah. Mboten wonten regane diangkat kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa. Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah. Lho aneh. Bareng Kanjeng Nabi mentakbirkan bijani bis shalah bukan pakai hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa was shalah bukan. Karena salat ini bukan urusan duniawi, tapi ini amrun ukhrawi. Sini ini perkara akhirat, mboten donya. Jadi salat niku mulane didadekno waju'ilat qurratu aini fis shalah. Ngendikane ulama aslinya qurrah itu maknane adem mripat. Maknane mripatku iki didadekno adem ketika salat. Waju'ilat qurratu aini fis shalah. Ismano adem kinayah anis surur. Jadi maknanya kebunganku ini ono ketika sholat. Subhanallah. Bukan hanya ngerasa enak, tapi seneng dan bunga. Bunga. Jadi namanya gembira, seneng itu kan Masya Allah ngelebihi dari rasa enak.
Kadang-kadang perkara itu pahit, tapi ndadekno remen kan begitu. Jadi niki Kanjeng Nabi Masya Allah remen bunga ketika nglampahi salat. Ini jadi wajuilat qurratu aini fi salat. Lah tiyang niku mboten saged untuk hakikatul iman kecuali wis iso ngrasakno keenaan ketika nglampahi ibadah. Ibadate mriki mboten dikoyiti ibadah apa, kabeh ibadah. Pas salat yo enak, nggih. Pas maca Quran juga ngerasakno enak, enggak ada paksaan. Pas zikiran juga begitu. Pas sedekah juga begitu. Enggak ono istilah iman atau grendel atau opo. Memang hobi sudah, jadi enak memang. Begitu. Itu namanya keenaan sing diraosaken tiang-tiang sing mun keparek menyang Allah taala. Lagi wau kula aturaken sebagian ahli makrifat itu memang ngertekno artine halawatul ibadah, manis ibadah, dan ini manis hakikiyah. Ya mboten saged kita terangno. Jenengan kan kadang nglakoni perkara atau dahar nopo sate, dahar gule, dahar niki ngrasakno enak. Tapi enake piye? Wis enake pakanan. Terus mungkin jenengan ketemu keluarga, jagong enak bareng-bareng, itu merasa enak. Tapi enaknya kan beda kali mangan. Seneng anake kok pondok, Masya Allah bareng kabeh jagong mangan bareng, itu merasa enak. Subhanallah. Jadi keenaan-keenaan ini nggak mungkin ditakbirkan, tapi jelas itu keenaan yang hissi. Nah, mulane tengerane wong niku imane kuat apa enggak, yaitu pas ibadah ngerasano enak kali mboten nih. Kalau enak dan semangat dan siap-siap sebelum waktu misalnya, itu berarti benar-benar imane kuat, itu namanya hakikatul iman. Tapi kalau nggak bisa seperti ini, kabeh perlu ngobrak, baik ibadah sunat atau fardu, dan parah ketika fardu ini, itu berarti maknane orang nyampe dengan hakikatul iman. Dan kenyataan kalau kita lihat, ternyata yang macem niki yang lebih banyak. Sing paling kadang ngeten. Kita jujur mawon ngantos lari pondok mawon, ketika mau sholat leren ngobrak kan. Mau tahajud leren ngebel, leren niki, leren ngancingi pintu. Itu berarti mereka belum nyampe dugi hakikatul iman. Urung tahu ngrasakno enake salat, enak iki. Wong cah cilik-cilik misale, oh jadi perlu dididik terus, dereng saged. Kalau seandainya mereka niku mun ngrasakno enak, pengurus enggak perlu ngobrak-ngobrak. Mboten perlu uber-uber gawe pentung gawe niki. Lah keranten iki dereng dugi hakikatul iman perlu ngoten. Lah umpama sakniki, apa ketika ada seseorang dereng ngraosaken halawatul ibadah dan enake ibadah niki, apa kita biarkan, apa kita paksa mawon, sapa ngerti tahu-tahu terus ngrasakno enak. Naam, memang sesuatu itu mbuh jelek mbuh apik itu perlu takaluf pertama. Wonten paksaan gedhe. Kalau mboten nggih mboten dadi tenan. Wong tinggal-tinggal wong biasa. Jadi kudu terus dipaksa, nanti lama-lama kalau wis ngrasakno enak lah, insyaallah mboten usah dipaksa. Kalau enggak ya seleren tenan begitu. Qala hatta yajida fi muamalatil haqqi ma yajidu ahlus syahawat fi syahawatihim minal ladzati wal halawah. Sebetulipun yang dirasakan oleh ahli ibadah, ahli to'ah, itu lebih keenaan yang dirasakan oleh ahli syahwat. Itu betul. Wong-wong sing ngikuti syahwate niku, tengah malam joget-jogetan niki gak eling apa-apa. Sampai berapa duit ditasarrufno kabeh, seneng tok isine. Itu kalau dibanding napa sing dirasakno para aulia ketika tengah malam, itu lebih enakan napa sing dirasakno kali para aulia. Nah, sampean kadang diceritani, muskilah mosok. Iya, mereka ini kadang kita belum merasakan begitu. Jadi ketika diceritani ya takok atau janggal begitu. Kula sukani contoh mon. Wonten sebagian aulia niki gak ada penyakit sing harus dipotong kakinya. Repot niki dokter nganjurkan pakai khomer dulu. Orang niki mboten purun. Akhiripun ya wis pesen kalau kepingin motong ya nanti aja ketika pas saya sholat. Subhanallah, pas sholat dipotong gak kroso gak apa. Gak kroso gak apa. Mereka ini kalah kali kesenangan sing diraosaken ketika pas sholat. Subhanallah. Jadi pas diraosaken ketika sholat itu enake kaya apa, iso nutupi ting kesakitan ngeten iki. Dan ini bukan muhal nggih.
Contoh gambil-gambil ini kok orang perempuan sing hidup jeung zamane Nabiullah Yusuf alaihissalam diundang kan kali Zalikha atau Zulaikha kenging kali diundang mergane wong wedok niki bahas tenggene Zulaikha wong wedok kok seneng karo pudake dhewe oh sak repot-repot diundang ae pas niku ditokno fawake buah-buahan peso Nabi Yusuf disuruh keluar. Subhanallah, barang tahu gandengnya Nabi Yusuf lupa sembarang kalir sampai drijine mawon dipotong-potong dewe. Setelah dipotong-potong geden gak karo-karon gak kroso. Mereka ini ketutupan kalih enak ini wau ningali teng wajahe Nabiullah Yusuf alaihissalam. Tiba keenaan taladzud dengan sesuatu niku bisa nutupi teng kesakitan. Iso nutupi teng sakit, iso nutupi teng edan. Padha karo tiyang pecah. Mestine cara nyawa dijabut itu kan sakit sampai didawahkan sakitnya ngelebihi 400 pukulan pedang. Loh, tapi kadang wonten tiyang pas kapundhut mengsem. Lah mergane napa kok mengsem? Karena dia gembira, seneng, diduduhno, dikasih tahu tempatnya yang ada di surga. Oh, iki tempatnya sampeyan nanti di surga. Jadi loro koyo ngoten niku gak dirasakno. Enak wis pedes gak kerasa apa-apa. Kados ibaratnya cuma dicokot semut begitu aja. Margane napa? Ketutupan kalih kesenengan sing mun diketokno kala wau. Wa hakadha ketika setengah ba'dil auliya tadi pas merasa enak salat, seneng ki ambake dipotong sikile, enggak kerasa apa-apa. Ki mirip ceritane kali Sayyidina Ali Zainal Abidin rahimahullahu taala. Panjenenganipun pas sujud rame-rame tiang-tiang muni kobongan ya benar Rasulillah kobong blas mboten pireng napa-napa mboten ngurusi tetap sujud mawon tibae napa jawabane alhatnin narul kabirah alin naris saghirah ten apa pokoke gampangane saya ini lupa sembarang kalir sampai senro apa geni cilik niki dilupakno mergane eling kali annar sing kabirah walhasil hadhihi alladzat keenaan sing dirasno ahli taat ketika taat hadza fil haqiqah lebih ablah lebih nemen lebih enak daripada keenaan sing dilakoni kare ahli maksiat ketika maksiat nek kandungane sebagian wali nggih ketika dipun aturi ya Syekh fulan nek ruwame maksiat tok jenengan dongano elek tibae dungane ya Allah ya Rabb muga-muga napa tiang-tiang niku jenengan sukani keenaan tenggine taat lan seneng teng Allah kaya kesenengan sakniki sing lagi dirasakno niku. Nah, jadi akhirnya mangkleh kesenengan sing tenggine ngoten niku pindah tenggine seneng dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kayak meneh niku ceritane Zulaikha meneh tenggine Ihya niku. Jarine setelah dikawin Nabi Yusuf secara resmi kawin memang nggih niku mboten ate kersa dikumpuli kalih Nabi Yusuf. Margane wis ngrasakno makrifat billah, ngalahno napa-napa niku sedaya padahal sakderenge dadi garwane Nabi Yusuf, kepingin entuk Nabi Yusuf kaya ngoten. Tapi barang ruh teng Gusti Allah, barang ngrasakno teng makrifat billah lan enake tibake nambah mboten kurun. Qala wa qala lan ngendika sapa Sayyidina Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullahu taala. Al-ma'unatu utawi ma'unah asli maknane biaya tapi sing dimaksud tahammulil masyaqqah jadi nyonggo rekoso niku asli maknane al-ma'unah niku biaya jenengan misale punya keluarga terus butuh tengire nafkah butuh niki butuh sembarang kalir itu namanya ma'unah walane sampai wonten dawuh Said Al-Haddad juga enggak tahu nanti datang apa enggak al-ma'unah biqadril ma'unah. Al-ma'unah yang pertama pakai ain. Al-ma'unah biqadril ma'unah. Pertolongan niku sakadare kebutuhan atau biaya sing jenengan tokno. Kalau jenengan punya keluarga banyak, butuh biaya banyak, nanti ma'unah dari Allah Subhanahu wa taala ya sakadare itu. Jadi enggak usah susah. Mereka ini kapan ma'unah biqadril ma'unah. Jenengan dulu belum punya istri, rezekinya ya paling untuk sampean. Barang punya istri tambah kangge istrine. Mungkin punya anak 10 juga begitu. Mulane mboten usah susah. Punya anak berapa, punya keluarga berapa, karena pasti nanti
Al-maunah biqadril maunah. Lah tapi mriki sing dimaksud al-maunah biayate mriki yakni niku nyonggom betahno nampa masyaqqah rekoso fi kitmani sirri ing dalem nyimpen rahasia aqallu iku luwe sithik minal maunati tenimbang maunah nyonggo masyaqqat fi takhawufi ifsya'ih ing dalem wedi nyebyaraken sir miman sanging wong tutli uhu kang mrohno sira ing man alaihi alasir. Ngeten nggih. Hampir sedaya tiyang itu punya rahasia. Nggih. Lah niki rahasia niku wong namanipun mun sir. Nggih, kedahe jenengan simpen. Aja dituduhno sapa-sapa. Lah tembung sir ini yo macam-macam juga bentuke. Kadang-kadang sampean punya keinginan sesuatu, itu namanya juga sir. Mulane ngantos tengene hadis ista'inu ala hawaijikum bil kitman. Sampean kalau kepingin lolos hajat jenengan, ista'inu ala injahi hawaijikum bil kitman. Mergane fa inna kulladzi nikmatin mahsud. Nah, sampean punya keinginan apa-apa, nggih, baik urusan duniawi atau ukhrawi, punya ngeten, rahasiano. Mergane nek enggak dirahasiano itu kadang nanti di tengah jalan gagal. Ada orang hasud begitu. Sampean punya keinginan misalnya kawin kali si fulana begitu. Meneng aja dikandak-kandakno. Kalau nanti dicerita-ceritakan sing diceritani kadang disiki sampean. Nah begitu mulane enggak lolos sampean mungkin. Jadi akhirnya sir apa aja sudah. Sir apa aja ini rahasiano. Apa meneh asir alladzi waqa'a bainaka wa baina zaujatik. Majara bainaka wa baina zaujatik hadza sir wajib dipun simpen, mboten kenek dipun kandakno teng sinten kemawon. Nambah termasuk dosa niku kalau dibicarakan itu namanya sir minal asrar. Lah niki sir harus disimpen. Dan seseorang ketika punya sir, awas. Ketika kiambake dhewe enggak iso njogo, apa meneh wong liya sing dikandani sir niki. Nambah jelas gak bisa. Mulane istilahnya cara masyaqqat nyimpen rahasia ada lebih enteng daripada masyaqqat kuatir disebyarno ketika jenengan mun kadung kondo sir jenengan. Maksudnya begini. Jenengan punya sir. Iki nyimpen jane abad. Mergane wong punya watek kepengin curhat, kepengin niki itu sudah wateke tiyang. Itu abad. Tapi masih abad begini, sampean mun terlanjur. Nggih, ngandani ting tiyang rahasiane sampean kandakno, begitu nggih. Lah niki terus sampean punya keinginan wong iku gak usah kondo-kondo. Oh, ini lebih berat. Ngomong iya, tapi nanti coba. Sekarang mungkin belum. Nanti kadang-kadang setelah ba'da syahrin dibongkar. Tiang niki ngomong, aja kondo-kondo yo. Iki aku dikandani dhewe, begitu. Lah nanti kadang-kadang mboten 1 bulan, 1 tahun. Kadang-kadang mboten waktu isih urip sampean mati rahasia itu dibongkar no sampean. Lah ini auzubillah. Mulane kalau punya sir apa wae jangan sampai dibuka walaupun ting tiang sing sampean anggap wong itu apik karo sampean. Mergane wong sing sampean apik mbok anggap karepik karo sampean, iya sekarang kadang bagus. Tapi kadang-kadang namanya orang ada masalah. Kadang masalah enggak disengaja. Sedikit itu namanya orang punya watak beda-beda sudah renggang akhirnya pun nopo rahasia sing diketahui niki dikandakno kabeh. Mulane ngantos wonten dawuh nika subhanallah habibaka haunamma asa ayyakuna baghidaka yaumamma. Sampe nak seneng karo kekasihmu sithik wae. Sapa ngerti nanti itu jadi orang yang paling benci atau sampean benci karo niku. Wa abghid baghidaka haunamma asa ayyakuna habibaka yaumamma. Lah sing sampean benceni iku aja nemen-nemen sampean bencine. Kadang-kadang kok dadi kekasih sampean kan izin sampean. Lah mulane sing naminipun sir ini aja sampai metu saking lesan sampean. Kalau sudah keluar dari lesan sampean itu nanti sing sampean kandhani itu kapan-kapan mesti kondo. Enggak ono istilah sir meneh akhire. Berkali kiambake buka itu enggak keberatan wong enggak urusan dengan kiambake. Masya Allah. Mulane kaya apa berarti jenengan tahammul jenengan betahno gak usah kondo-kondo nak sapa. Kata teng bojo dhewe.
Kalau sampean punya sir enggak perlu dikandakno. Kadang-kadang nak sampean kandakno rahasia sampean bojone sampean tambah susah. Walaupun nanti mboten cerita tapi mikir akhirnya begitu. Ya wis gak usah dikandakno. Ini semua sir, mulana sir bainaka wa bainallah. Khalas. Hatta misalnya nggih, sir-sir yang jenengan diparingi oleh Allah kekhususian itu aja dikandak-kandakno wong. Termasuk sir jenengan ngertos. Upamane jenengan diparingi kasyaf atau apa, itu sudah menang. Diparingi apa menang, gak usah dikandak-kandakno, ini sir. Sir sange Allah Subhanahu wa taala. Jenengan diparingi keistimewaan. Ningali teng Kanjeng Nabi pasare, gak usah kondo-kondo wong. Niki sing paling bagus. Mergane ini sir. Nanti takut jenengan kalau dikasih keistimewaan semerap Kanjeng Nabi teng impen terus kondo-kondo wong, tiba impene satu gak bener. Tiba nanti terus kamen cerita dengan ujub. Nambah nanti dicabut kali Allah Subhanahu wa taala ya napa? Wis menengae, ini sir gak perlu dipun kandakno. Sami misalnya wonten tiyang dikai keistimewaan roh rahasia Lailatul Qadar. Ini gak usah cerita-cerita. Wah, aku gak bengi diparingi roh Lailatul Qadar, gak perlu. Jadi sir-sir yang seperti itu mboten perlu diungkap, jenengan kudu niru kali Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Begini. Sayyidina Abu Bakar itu luar biasa njogone sirre Kanjeng Nabi. Masya Allah. Ketika Sayyidah Hafsah putrinya Sayyidina Umar niki rondo, niki langsung Sayyidina Umar ini nawari teng Sayyidina Abu Bakar, kalau mau panjenengan, kalau mau Hafsah tak kawinno. Wong biyen kan ngoten terang-terangan mboten kados tiyang sakmangke. Dan umurnya ya tebih niki Masya Allah. Wong Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Umar itu sepuhan Sayyidina Abu Bakar. Lho gada putri rondo Sayyidina Umar. Ditawarno karo wong sing wis dibojo ya duwe iki, yaiku Sayyidina Abu Bakar dan luwih sepuh. Ngoten niku biasa nak zaman tiyang Arab. Umur piro untuk wong tua itu sudah biasa. Penting wong apik begitu. Lah niki waktu Sayyidina Abu Bakar ditawari niki meneng mawon tok. Mboten jawab iya, iya ora jawab enggak, menang. Lah akhirnya ditawarno kali Sayyidina Utsman. Kalau Sayyidina Umar, Sayyidina Hafsah ditawarno kali Sayyidina Utsman bin Affan. Jawabannya Sayyidina Utsman, jare urung pengin rabi. Mbon. Lah tiba subhanallah. Barang ditawarno tiang kalih niki semua mboten purun. Sayyidina Abu Bakar kendel, tiba Sayyidah Hafsah dilamar kalih Kanjeng Nabi kiambak. Dilamar kalih Kanjeng Nabi kiambak, dipun garwa kalih Kanjeng Nabi. Jadi untuk uang sing luwih mulya daripada Abu Bakar daripada Umar. Begitu kan? Luwih mulya daripada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Subhanallah, barang pun resmi dadi garwane Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar ketemu Sayyidina Umar. Napa dawuh Sayyidina Abu Bakar? Waktu aku mbok tawari Hafsah terus aku meneng, sampean yo ngamuk. Oh iya, mergane ngamuke napa gak ana jawaban. Kan gantung nang wong ngene. Ya ora muni na'am, ya ora muni la, dadi aku ngamuk. Ya niki Abu Bakar kepengin nyampekno alasane napa kok diam. Tiba Sayyidina Abu Bakar bilang tenggene Sayyidina Umar, ngene lho ya. Aku gak ngomong apa-apa. Gak jawab iya atau la karena apa? Karena aku krungu Kanjeng Nabi nyebut-nyebut Hafsah. Maksudnya gak ada kersa, badhe garwa sinten? Sayyidah Hafsah, kan gak betul masalah kan? Nah niki akhirnya iki rahasiane Kanjeng Nabi. Mulane kali Sayyidina Abu Bakar mboten dikandakno blas. Orang jawabnya ngeten, ya Umar. Gak, Kanjeng Nabi sing ape garwa mboten ngoten niki lak mbongkar rahasiane wong. Tapi napa kendel lah niki cobi syuf. Pintere Sayyidina Abu Bakar nyimpen rahasiane Kanjeng Nabi. Ini rahasia, tapi kan nggih mboten haram wong ngersakno kawin mbok haram. Mboten. Tapi ini rahasiane Kanjeng Nabi. Hatta Kanjeng Nabi mboten ngutus ning Sayyidina Abu Bakar, awas iki rahasiaku aja bongkar, aja kandakno wong. Walaupun enggak begitu, Sayyidina Abu Bakar niki pun tahu kiambak. Niki maksud kula nyimpen sir kaya nyimpene Sayyidina Abu Bakar teng sirre Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulane kalau ana apa rencana niki atau rencana niki kok sifatnya rahasia dan orang yang bersangkutan kalau sampean kandakno rondo ora enak dan gelo, itu jangan dikandak-kandakno, mergane itu sir.
Al-ma'unatu fi kitmanis sir aqal minal ma'unah. Dan termasuk kesalahan pribadi itu ketika punya rahasia, nggih, terus dikandakno wong liya. Walaupun wis dipesen aja kondo-kondo, itu salah gede nanti. Kesalahane napa? Mungkin wong liya wae mboten saged nyekel. Lah wong ndikne dhewe iso nyekel apa meneh wong liya, cara akal kan begitu. Yang punya sir ini lho, kan ki ambake sendiri. Enggak iso nyimpen apa meneh wong liya sing ora ana hubungane kali rahasia niku. Pokoke intine sir apa kemawon aja dikandakno tingine tiyang, sebab nanti kalau dikandakno nambah lebih parah niku. Al-maunah fi kitmanis sir aqal minal maunah fi takhawufi ifsya'ih mimman tutli'uhu alaih. Kala napa iku jengene wa qala lan ngendika sapa ala niku termasuk kula emut Kanjeng Nabi niku nak badhe peperangan itu kan mboten pernah. Kanjeng Nabi ngumumno, kondo-kondo itu kan gak pernah. Kanjeng Nabi nak badhe peperangan merangi wong kafir itu mboten pernah terus ngumumno. Napa masalah? Itu sir. Dan nanti kalau sampai Kanjeng Nabi ku rahasiane atau rencanane dikandak-kandak no takut. Mungkin rahasia niki didengar kalian sebagian tiang kafir. Begitu. Mulane dirahasiakno bener kecuali pas Kanjeng Nabi badhe perang Tabuk. Nah badhe perang Tabuk niku Kanjeng Nabi memang sengaja kondo. Mergane waktu angel waktu niki butuh dana kathah, butuh biaya, kersane sahabat sing mampu saged nyumbang kangge kebutuhan peperangan niku benten meneh ngoten. Qala radhiyallahu taala anhu adallu dalilin ala kamali aklir rajuli. Utawi napa iku jengene luweh nuduh-nuduhnane dalil ing atase sempurnane akale isi wong lanang. Sanauhu iku ngeleme ar-rajul ala aqranih ing atase pira-pira kancane iku rajul. Wa adallu dalilin utawi luweh nuduh-nuduhnane dalil perkara sing nuduhno ala tawadhu'ih ing atase andap asore ar-rajul iku ridhone rajul bitakhiri kelawan kaakhiraken fi mautinin ing dalam panggonan yastahiqu kang hai sapa rajul fihi fil mautin at-taqdima ing kadhisiaken. Jadi ngeten nggih. Akal niki juga anugerah nggih. Akal niki anugerah saya Allah taala dan tiang itu mboten sami teng masalah akal. Wonten sing tiang niku akale nambah cenderung kirang begitu, kaya nakis ngoten. Wonten akal sing masyaallah, akal sing sempurna. Kados misale akale Kanjeng Nabi mboten saged dibandingi zakat dan akal niki. Lan niki akal mutafawid. Lan nek sampean kepingin semerap tondone nopo? Sempurnane akale seseorang niku nopo tondone? Tondone gelem ngelem teng koncone kiambak. Jadi dia mau memuji teng koncone dhewe sing sak napa istilah urip sak mangsa nggih koncone dhewe. Lah niki paling berat. Sebabnya begini nggih. Wong niku nak ngelem teng kanca kuwatir keutamaane hilang nanti. Begitu. Kemanfaatane keuntungane kiambake ilang. Lan kepingine kiambake itu merasa kiambake lebih besar daripada temannya. Mulane sampai wonten dawuh masyhur di karangan ahli mustalah al-mu'asir la yunasir. Orang yang sezaman itu biasanya enggak mbelo, enggak bantu mboten nulungi. Nambah cenderunge tingkine ngelek-ngelek begitu. Atau jatuhkan atau ngejlokno. Mergane al-mu'asir la yunasir. Nah, mulane ketika wonten tiyang sezaman kalih jenengan misale kok tiang ini terus ngelem ting panjenengan, ngeleme lillah mboten krana napa. Ini berarti nuduhno ting kesaenane tiang niku, berarti nuduhno nak wong niku akale kamil, mergane iso nempatno sesuatu ting tempate ingkang saestu. Nah, jadi iso netepakno, iso nepakno sesuatu ting ngene tempate. Lah niku kan berarti nuduhno kalau akale niki sempurna. Lain kalau wonten tiyang
Nggih, mboten saged nempatno sesuatu teng tempate. Ini namanya berarti akale kurang. Mulane bener adallu dalilin ala kamali akli rajul sanauhu al akroni. Delok niku jenengan tingali. Tiang-tiang rata-rata, nyuwun sewu. Rata-rata cenderung iku ngelem tinggine wong-wong sing wis lewat atau sebelumnya. Tapi kon ngelem koncone itu nambah gak gelem. Padahal wis seruh nyoto-nyoto keutamaane koncone. Nambah berat, nambah-nambah kadang koncone mboten gadah kesalahan niku digoleki kesalahane mawon. Yang sering terjadi nyuwun sewu. Kadang sak pondok pun. Urip sak pondok. Mulai awal sampai boyong sak pondok sing sitok teng masyarakat masyaallah makbul indan nas. Sing satu biasa. Niki sering kena penyakit sing biasa niki. Waduh. Wah, lingis biasa karo aku seru ilmune sepiro, begitu kadang begitu. Jadi mboten purun, istilah ngelem sithik mawon mboten purun. Nah, niki naminipun akale berarti tiang niki ora patiya waras. Akale niki berarti mboten kamil. Jane apa sih? Kerugian ketika jenengan ngomong kanthi jujur ngelem koncone sing memang bener-bener apik dalillah ini apa sih kerugiane? Mboten wonten rugi ini, justru keuntungan teng panjenengan. Ayo cobi saniki. Al Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Kurang napane Imam Syafi'i niki. Imam Ahmad niku murite. Tapi Imam Syafi'i Masya Allah muji-muji teng Imam Ahmad luar biasa. Muji biasa. Luar biasa. Muji-muji bukan hanya muji tok. Imam Syafi'i sering ziarah teng Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad apa meneh sering sowan teng Imam Syafi'i. Karena napa? Gini iki, akalipun kamil, rajul kamil. Jadi mboten wonten istilah perasaan yok nopo itu enggak ada. Niki Imam Syafi'i nazuru Ahmada wa yazuruni apa-apa dawuh nika Imam Ahmad azuru napa ziarah teng Imam Syafi'i wa Syafi'i juga ziarah teng Imam Ahmad bin Hambal dan saling memuji. Niki berarti nuduhno ala kamal tinggi akline Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Nggih wonten mawon ulama-ulama sing kaya Imam Syafi'i niki selalu muji tinggine wong sing sezamane nggih kathah. Misale kaya ngeten lah. Zaman kriyen niku teng Mekah wonten Syekh Hasan Masyad. Wonten Said Alawi rahimahullahu taala. Niki Said Alawi mucalaken karangane Syekh Hasan Masyad. Jadi koncone dhewe nggih sezaman tapi karangan Syekh Hasan Masyad diwaca oleh Said Alawi. Ini kan luar biasa. Orang tadi memuji tok. Maca napa? Karangane yaitu kitab Raf'ul Astar Syarah Tol'atil Anwar. Wa hakadha bersih atine wong biyen kaya ngoten adallu dalilin ala kamali akli rajul sana'uhu ala akrari. Wa adallu dalilin ala tawadu'ihi ridahu bitakhir fi mautinin yastahiqu fihi taqdim. Maksudnya kan begini. Maklum kita niki kengken tawadhu teng pundi kemawon keng tawadhu mboten pareng teng ati wonten rasa kiber sedikit pun itu enggak boleh. Duwe perasaan ana khairun minhu ini enggak boleh. Sama sekali enggak boleh kepada siapapun. Jadi kudu duwe perasaan nak kiyambake niki kudu luwe elek di bawah sinten kemawon. Lah bukti teng ketawaduan itu kiyambake mboten masalah kalau di tempat no tengene tempat sing mestine mboten dihaki. Tempat sing jatine mboten layak kangge kiyambake. Tapi kiyambake mboten napa-napa. Mestine kiyambake harus di tempat yang lain tapi di tempat no teng mriku. Mboten wonten istilah suhat bendu, mboten wonten mangkele, mboten wonten gak ada perasaan. Ya apa aku kok ditempatkan di sini padahal ana lebih berhak ditempatkan di tempat yang lebih bagus, yang lebih mulia, yang lebih depan misalnya. Enggak ada. Ini berarti rajul mutawadhi. Jadi maksudnya ridho diundur di akhirnya di tempat yang mestine kiyambake yastahiqu fihi fi taqdim. Berarti maknane suwalike ketika wonten tiyang nggih kok ngerasa kiyambake niku ditempatkan la yastahiq kepingine maju atau misalnya mboten wonten sing ngejokno padahal kiyambake datangnya mutaakhir, hadza berarti tandane mboten gadah ketawaduan. Mulane ngantos tengene syariat wonten aturan jenengan niku nak rawuh lungguh haitsun tahabikal majlis. Haitsun tahabikal majlis. Misale mbon datang kabeh. Jenengan kak rawuh mutaakhir ya sudah, itu tempat yang paling akhir dari orang-orang itu pundi. Jenengan duduk teng mriku.
mboten usah kepengin maju kecuali dipaksa bener kali sahibul bait. Kalau mboten ampun, pokoknya sing kosong teng mriku terakhir nggih duduk teng mriku. Itu berarti nuduhna teng ketawaduan. Wa illa misalnya napa maju dhewe hadza bil aks. Berarti nuduhna teng ngene napa mboten wonten tawadhu. Wa adallu dalilin utawi perkara sing luwih nuduh-nuduhna ni dalil perkara sing nuduhna ala ikhlasihi ing atase ikhlasi ar-rajul iku adamul mubalati oranane peduli bi iskhatil khalqi kelawan dadekno muring-muringe makhluk fi jambil haqqi ay fi janibil haqq ing dalam lambunge an sisai atau ngersane Allah taala kang hak. Maknane ngeten. Tondo dengere ikhlas itu gak peduli. Wong ngamuk kabeh gak masalah, penting sing dilakoni iki lillah atau krana Allah atau bener. Atau artinya fi jambil haqqi te mriki ihtimal kalih artinya al-haqqi yani Allah jalla jalaluh atau perkara sing hak. Maknane ya napa? Maknane ketika jenengan nglakoni perkara sing bener, kok terus ndadekno muring-muringe tiyang, itu jenengan mboten usah masalah, mboten iki ku tandane jenengan ikhlas. Tapi kalau begini, jenengan badhe nglakoni perkara apik, terus jenengan mikir, wah aku nak nglakoni apik ngene, wong do muring-muring iki ya apa iki? Iku berarti tandane sampean mboten ikhlas. Jadi ikhlas itu gak usah ngurus, gak usah iki ngamuke wong itu apa la yadur walayan fa sing jenengan tingali cuman ngersane Allah taala tok. Misale koyo ngeten niki contoh sing paling gampil. Iku misalin jenengan semrap kemungkaran. Sampeyan kan gak ada kewajiban berantas kemungkaran. Tapi kadang-kadang terlintas teng ati jenengan, kalau ana ngelarang kemungkaran, ini wong sak desa ku ngamuk kabeh karo aku. Iku berarti nuduhno maknane jenengan mboten ikhlas. Tapi nak jenengan ikhlas niki jenengan sampekno walaupun terjadine kaya napa kemawon. Dan setelah kathah contoh-contoh lintune niki jenengan padakno jambak-jambak wallahu taala alam. Al-Fatihah.